Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Udah sih, wis persiapan arep tandur guys. Ngene Mbak Pur ki arep tandur, dhisik ki rencana ki ikut. Kingko trimo wong papat guys, diwongi wong papat sak kedok sawah sak wolon diwongi wong papat. Adik dhisik, Mbah Dok dhisik karo Mbah Garmi. Mbah Garmi iki adike Mbah Dok. Mau diwongi wong papat, guys. Iki rencana nggone anak lanangku ya masak, ya masakan ngono lho terone Mbah Pomo. Tapi wong masakane sik engko sore dhisik tak gethek golek apa ya dhuwit ya, guys. Sedelok paling kok iki engko nek jam 5 kuwi mangkat. Engko paling jam 9 apa jam 8 ngono ya wis bar guys, wis mantuk. Soale sing Mbah Garmi kuwi ya arep ndang nimbal tandur neh ngono lho guys maksude. Mbuh ning gone sapa ki dhisik gak ngerti nggih, ngajak ndang budal isuk ben apa kuwi maksude. Mbak Pur, wis bar blonjo. Mbak Nis teko berarti. Lah wis mateng to masak. Lawangku ki urung tak ngakno, guys. Soale iki jam 5 isek kurang. Tapi wong blonjo ki sabene wis ngalor ngidul wis serak-serak tapi dhisik iki sek ning mburi urung ngakno lawang. Yo guys. Dadi gethek sedelok-sedelok timbangane ning omah yo. Maksudnya iki tenguk-tenguk wis kok kena dienggo tuku apa ta apa, kena nggo jajan duwike nggih. Wong gone anak lanang masak yo jek sore-sorenan masak apa wong di cateringno. Ambenge kan catering. Lah ki engko masak kan rencana ki dikon nggekno soto bening, dimam dhewe kok, guys. Ndek sore yo tak omongi. Dalem. Ndek iki Mbak Nik gak duwe. Alah tunggu apa? Roeko dinggo yo wis kok iso nyeleh roeko sada kok dibalekno yo guys. Oh, ngampek sapa kaya ngampek wong liya ae. Ya wis ngene iki guys, aku tak persiapan golekno apa kuwi emplok-emplokan paksu kok Dinda, maksudnya ben dienggo sarapan ki dhisik kan gak masak. Ceritane iki gak masak guys, engko wis dikeki Imam Mbak Pur, kok kan Dinda iki tak jak melok aku. Maksudnya tak kon nyuting, ki engko sing Dik Dinda sing bagian syuting, sing Pak Su ki engko kan arep ning pasar. Wis duwe kerjaan dhewe-dhewe guys. Wis ngene nggih, iki jek nunggu batur-bature. Tapi dhisik iki wis siap, wedine engko nek keri guys. Bismillah guys. Sampai yaine nggih mangkat ngenteni adik dhisik kok sampai jam 5 lewat. Apa nih? Keler oh. Gorene. Pegak iso. Marah iki bontotno sing lanang lho guys, mergane tebunan. Nek aku sing goncek. Wah, pentonge tok iki ya. Iya apa? Lah ya engko sak barku tandur lah, Mas. Oh, soto dipangan dhewe kok ya. Lho, lah ndak apik kan kanggone ya sore. Engko aku jam piro le? Jam 09.10 ndrebar wis. Ya ini budal ya. Dinda melok, Dek. Kok ning mati. Alah wong trimo sawah sak wolon kok Mas, wong papat ae diluke bar. Ayo. Ayo. Lah anan gak mbok jak misan nak ning gone. Oh alah. Ayo.
Lah iya ya. So, kowe sing marai dadi tentenan suwene mbah kok. Laran bontot, laran mbah. Wong iki siap ket jam 4:30 kok malah nyeteni wong iki guys keten. Batok iki budal iki guys ngenteni nek wis segone wis mateng. Kami laran botok, jek masak sayur meneh. Ayo. Tak betok deh. Kebunan. Oh, deh. Rasane kaya griming-griming jebul iki wis banjaran kabeh sampai lanjut ya. Apa dek ya ini unggahnya ya dok motor ini gak panas. Oh alah. Sek suruh monyo urung tangi ini kok. Lawangnya urung dibuka gitu. Saya gak iso rene ngetan rene. Bukan di sandalku tak tinggal di sini. Ayo kok, lah kayak gak bagan ini kono. Enggak. Aku warung sarapan sego jeruk pokon sarapan sik. Sarapan sego ambekan sambel. Iki dek wis banjaran tapi urung ditanduri ya, Yan. Guys, bismillah ya guys.
Garni kok kono lah pindah sampean. Yo. Heeh. Yan, lah capek lu repot tinggal. Lah blake. Lah urung panas kok. Sitok ngene ya, Mbak. Capek lu yo wis gak usah. Kon ndi, Kong? Lah ya rak kok kono le. Ayo. Lah Mbah Mi wis lunga kele ya? Wis. Kuwi. Ayo. Aku ya kok kene iso nek wong jene rono rene iso. Iya, Mbah. Rono rene. Rono rene ya? Rono rene, Mbah. Ngalor. Lah nek mak demeng rene. Iya, Mas ayo. Oke. Oke nih, Dek. Tinggal kayaknya tak dalenge tak idaki. Sing ndi, Mbah? Ae, pokokan anyar. Mbah kayak gede apa cilik? Lah sampean metu ndi mang kok kono? Dalem gede kuwi. Ya galeng kuwi ya metu Pakem melok Pakem. Aku rene sik. Lho, sitok piye iki? Lho, kok medun ndi iki? Ya kae sitok ngene. Lah nek gak digundur ndek sore misale ndi dine iki kanggone. Ora Mbah Marjono kae ya? Tak liwat ya, Lho. Nggih. Aja minggir-minggir ketang. Aku ngono mikole akeh-akeh iki apa gundung lho. Lun. Gawana sapa? Kok biasane ngono kuwi. Iya, Kong. Ngene. Tengah kono lu lak. Nek saiki kalere lah sing geret rono sapa yan? Ya kowe yo digeret ae. Lho, ngeneke aku rono berarti. Lah piye? Aku kok kono. Lah, iki belum lanjut lah. Iya paling akeh Din kaleren kono Din. Ndi? Aku kok kene ngono piye? Lah nancepno, Sing iki, Mbah. Heeh. Lah anu, engko kudune anak sing garet rono nek tak gawane. Sing mbok gawe kowe iki. Iki tak entepno kene. Lho kawate. Kene dhewe ya. Kawate sing dicepno. Alah, ngene. Heeh. Iki nggone mak iki kaleret tok apa ora iki? Mbok. Ngene, Mbah. Wis Iya. gawe iki ya. Heeh. Lho, Aku yang gawe neh kaya ngono lho preng. Ngene. Ya kita ae lek iki mbok leh kok lesane kono tak podo Ngene. tak go ngalor. Nah, iki cekel. Ya kowe nggawa iki. Wah, Ngedal iki. Aku tak ngedal kuwi. Kowe nek kene aku sarana kowe paku. aku nek kene lah, sampean sing kono. Kalau ku lho blak iki lho go ngalor. Lah digo ngalor Mbah Mi siji nek iki wis tak plekno. Tek mbok Lah tengok kabeh kuwi lah. ya ndak kawatem ndi Mbah? Ya kawat. Iki lho he. Kaya iki ngene wancepe kene. Ngene. Kowe nggawa ngalor loro gak ngono Mbah Mi. Lho. Yo iki gak sah diukur sing ngene Mbah. Lah kok Mbah Mi iki kono kene dhewe. Lah piye mundure gak yo. Lho ki gawa. Lho. Piye rek iki kon ngomong kowe. Su. Yo kawate iki lho tinggal lah piye lho iki? Blake Pak Mes gawa blake. Su. Kuwi iki udan kon jepno kene. So. Lho kowe aku karo mudal apa ya iso niku. Blake Pak Mes gawa su. Tinggal kene tak ngene ngeblak iki. Piye ya sik gurine? Pak Mes goblok to. Iso. Wong Heeh, nek kono ya. wis ndang tak udale. Kene aku gawa iki. Nek gek pisanan yo ngene iki lho guys, ruwet. Engko nek wis mlaku yo. Ini lah kok dikeki neh. Lah banjarane kurang kerep iki tengah orang anak iki lho, Om. Kae Mbah Kong ya njegor kok ngono winah iki lho, Kong.
Lah iki gak enak Mbah tengah. Sik Dek, sik Dek. Tenan ketok. Dalane kulon nggih, Bang. Iki ora kemen ya. Hah? Lah jare bacok kon nganu Ora kepen. sekolah arang, Bung. Tapi iki perang Kerepen iki? omah. Kerepen. Kepen wong ki mau 5 rik. Omahmu 5 men. Yan, kok 5 apa pira, Yan? Yan. Iya 5. Ngene tok jadi. Iya. Ngene, dilane gak kamban apa kuwi? Ya ngono. Dilane gak kamban. Ya nek kamban ya di rodok jalan sithik ngono le. Wis. Ngene. Ya. Oh ya ora anu le iki niku. Wis. Ya apa nek mem kono ngene kerepen. Lah Mbah Dok iki pesene ngono iki, Bung. Ah tapi omah 5 tetep 5 karek mundur mrono. Aja kerep-kerep arang-arang tenan anu se. Lho, mundur nek karekane. Arek nggih omahe ngene kuwi. Nang nggih omah iki tetep 5 tapi mundurne mbukek krep ya ngono. Ngene kerep. Ya. Nek omah tetep 5. Omah ya aja bubu tenanan ya. Iki iwer apa kerep apa Alah ya. Pokoke aja cilik tenanan. Kanjeng ulone, aja gange jajimen kulon. Gange sak dramakan sikil ngono lho. Ya, ngono ae. Ya wis kerep ya. Pagermu pepekno garis setan lah gak apa-apa. Ya pagermu garisnya setan lah pas ngono pas benange kok ora. Ya ngono dik. Tak kono gua tempur karo kono kae engko wis. Lah niku makmu gak anu. mak iki ngeteni sego mateng. Lah aku lak marani rono. Ya, Ya rono. nek gak bareng pur. Lah pura piye perene, arane pur ndak iso ndak suwe bareng nek wong kono sing ngurusi bocah ngurusi apa-apa kok. Isna iso ngopi ana barang padha niku. Oh, lagi nek kok nek jauh tuwa-tuwan koyo ngene guys. Jauh teh kok. Oh, alah.
Ikune gak padha, Ibu. Senare iku nganu bengkong ning tengah. Ya. Senarem iku lho. Delok ah. Apa sing gak padha? Senare delok kan. Gak padha piye, Mbak? Maksude iki gak bengkok ngono lho. Iya, ya sawahe iki yo gak segi tempat mobil tentol tengah. Sawahe iki ngono modele. Sawahe iki koyo ini jadi gak segi tempat ngono ki lho, tentol tengah. Mbah nang goleki nang plok Mbah. Aku ngono Mbah bar plok-plok omah. Kan isih kalau gawe aku cacat. Wes wae. Cil. Halo. Cil. Cil, halo dulu, halo. Halo siapa? Mati berani? Halo, nama saya. Nama saya siapa kok? Nama saya. Ah? Umur saya berapa? 3 ta? Tapi nggak bisa. Mati.
Lah nek kaya om bisu kuwi gini yo. Kaget ah. Kita kok malah omah umi tok. Mas Bagas. Alhamdulillah. Wis karek sak duduran. Jam piro lagi? Urung enek jam 09.00 ya, Dik. Paling urung enek. Engko ora ndelok tindak. Oh, ora kerine ndi yo, Mbak? Iki lho wis bar. Iki lho wis bar. Lah, guys, karek. Ayo. Tok yo, Mbak. Kok kono jere diopo jam 10 kok urung apa-apa kok. Tahu asa sapa? Alhamdulillah, guys. Jam 8:30. Wis rampung, guys. Juk ning kene. Sikile kok. Sadis. Tiko aduh sih. Bagernya langsung mulai kok. Kemana? Kemangan sik. Ya Allah, nang bobot iki. 5 tipe dewang. Aku 36. 36. 36. Acaranya mek dhewe ya? Monggo guys, sarapan nggih iki kirimane Mbak Pur iki dikek ning kene. Jadi mangan ning sawah iki ngono guys. Lah kirimane opo iki? Sayure menir. Terus anak apa ya? Botok. Sik guys, tak sepilno tak bukakne ya. Botok iki urang, sambel yo enek. Botoke apa iki? Urang. Tempe, terus capar, sampai apa Mbak Pur? Wis ketoke. Tempe capar kuwi. Guys. Terus iki segane. Cilik. Guys, ayo nang sarapan Mbah Mi kene. Aku yang nyogok sik. Sarapan guys, ayo sarapan. Merga iki anak lanang wis walah tak omongin nek alhamdulillah Mas wis bar iki karek sarapan aku ngono. Walah nggih Dik, alhamdulillah. Entang masak ya Dik. Nggih. Masak ijek engko sore kok tak sarapan sik aku ngono. Oke jadi. Doe masih Dik, siap Dik. Wis. Guys, alhamdulillah segere ya Allah. Botoke. Ayo Om, kene Om. Botoke guys, cocok pokoke karo hawane. Panas. Isna, cilik ae. Is. Ya Allah. Mantap. Lawoy apa nih? Kok lawoy guys. Tempe tahu. Lah kok pindang teri deh. Ayo. Dia mak setok. Kerupuknya gak dibuka aja. Tolong buka nang anu, Dok. Kerupuk buka, Kak. Kerupuk, Dok. Kerupuknya buka. Di. Ayo, Dok. Mbah Mindi. Ayo, Mbah, nama Mbah. Aku ngaku sih. Ya, jangan nama botol kok. Nah, Dinda gak mau mam. Tukang soten jadi motor minta nyurang-nyurang. Burpate sampai nyurang-nyurang. Tukang soten nyaran nih, yo Le. Enggak ngene lho ndak ada. Sing tukang nyoteng Mbak Dinda sarapan. Enggak nganu ya. Enggak berpaten lho, Kak.
anu pasno, anu pasno. Cuma padu ngene mbok Pak. Saya sisa mudi. Enak godhogan gedang. Sing godhog. Enak apa? Iki jagung godhog. Jagung iki. Lengkap guys. Ayo jumlah harapan. Om, bukan harapan loh. Kan sarapan itu. Lah fotoke ndi gak sih? Ini kalian foto ya? Memang gedhok emang ndi? Kakak kan sarapan. Ini nyampe. Ini tas. Lah ndi Mbak Fermi? Ojo ning talo. Ami Fermi narene lho. Ayo Mbak. Sarapan Mbak. Ijo ora. Apa sapa? Mak banyu nak. Banyu biasa lah. Iya dok, ning botol enak dhewe. Enggak kuwi nek kok anu enak kuwi ning botol. Lah nyok iki. Bisa mang pinter kok iso. Ya sampe iki lho yo. Buat botol. Oh, ya sikile selesai iki lho. Mak. Ijo sen ono ya. Jane sapa Mbak Su? Ijo sen. Ya Allah, ya. Kunci masa kok daging opo ya? Wah, lah plus kunci tak kira daging. Ora apa-apa ngono kok. Juga nek kira sek lah. Anak kuliah kok malah belajar. Ya gak apa-apa. Enggak kira mau ini tahu. Aku malah belajar di kantor. Lah, seletak-seletak perkara lesu ya. Lah kalau sakit bebas nek di rumah. Mas boyak dene kok iso ngono kok. Kalau ya gerak sepesik. Oke, nang omahe kok kene lho rupane. Yang satunya bisa. Ayo Mbak, kene Mbak, ndek aku gesor sik. Yang ini Mbah Min. Mbah Min. Iki lho Mbak. Mbak kok Mbah? Isna kita malam Mam Is. Ya anak barang gak mam. Dan dua Sandang. Oke nih. Bisa nek nih, bantu ben nunggu. Ini tang sabar aku. Sapa apa Mbak? Terus tak kene ya, Mbak. Guys, ngono aja guys. Kontene Dapat besok di lanjut nek. Nah, nggih, matur suwun sanget buat semua family online dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semuanya sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Alhamdulillah Robil, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.